kan? Iya, kok dikit numpak udah dikit loh. Loh, mak wasa melu numpak ning telepon. Iya. Cekelan nang, cekelan. Iya. Iya, enakan beli nang. Enakan beli. Iya, jot-jotan ya. Iya, rawat dia nih, mak aku rawat dia loh. Iya. Senengan. Senengan nih kok. Iya, suara gelem mudon wis. Ore, santer ya nang. Yo. Yo. Nang deg-degan beli nang. Ora. Enakan beli. Hei. Njot-njotan. Ore. Kudae pai mangan durung kudae. Kudae ireng ya nang. Yo, ang Novi kudae apa ang Novi? Oren. Mboke ning HP mboke sih lho. Ora wedian lho, ora wedian. Enakan li nang.